Kanggo Mama Jena, kanggo Bapak Dewan Dalam, kanggo Bapak Tuan Rumah, Ibu Tuan Rumah, kanggo Buddha Hajat Tarwi, Bos Erlangga, Pulang Kaling Sabarangkana, Nok Bule, sampai dengan petiteng bumi pribasan wong demen garap nipuri sumpah kakak garap setia kecewa cuma ngomongan dusta Buddha Hajat Tarwi dasare ila ora bebalung hubungan cinta putus beli nyambung cerita tahan nahan tangisan sampean putus langkah alasan kanggo Bapak Dewan Dalam mangga diaturi kanggo Bapak Tuan Rumah sareng Mimi Tuan Rumah kanggo Buddha Hajat Tarwi kanggo Nok Bule Nok Ajeng sing duwe wilayah Pelapangan kanggo Mama Jena cinta ngelara udang sampean Bapak Dewan Dalam rasa kedohong tidak mengguri cinta sebulara dan disiji pribasane runtah pelarak demene kelarak-larak Bapak Dewan Dalam sampai tekan petiteng bumi no kajeng pribasane wong demeng garap nipuri Bapak Dewan Dalam sumpah kakak garap setia cewa cuma ngomongan dusta dalan-dalan kanggo Bapak Dewan Dalam dasare ilat ora bebalung hubungan cinta putus beli nyambung Kang Dewan Dalam cerita tahan Kang Dewan nahan tangisan Kang Dewan sampean Kang Dewan putus langkah alasan Kang Dewan kalang itu kena semua nepen itu kena kanggo Kang Dewan Dalam Kang Dewan Kang Dewan Kang Dewan Kang Dewan Kang Dewan Dalam Kang Dewan Kang Dewan Dalam Kang Dewan matur kesuwun kanggo sapaan matur kesuwun kanggo Kang Dewan Dalam rasa Kang Banu
wong sida mulia bongas medela sampai tekan petiteng bumi ya pribasane wong demeng garap nibori sumpae kakang garap setia kecewa cuma omongan dusta matur kesuwun katua Padewandala udah hajat kami dasar ilat ora